Kuwi tak toke iki Kang Pentul. Iki ketoya trengginas ning kono sak kabrukan lewer ya mbuh iki. Trengginas. Karane kok kene penekan barang. Ayo ning ora kalah. Kok prajuritku ya ejer. Ayo mbuh ndang cukup wae prajurite Kang Pentul. Karang kabeh kaya seleksi kok. Wis kabeh metu ki Kang Pentul. Karek diteliti wae. Ayo prajuritmu Kira-kira ana sing mresake apa kepiye? Kusanane kleru. Ah ora nek kleru ndek kowe ketara kok. Wah. Apa sing saka Asmara bangun apa sing saka ngendi kok ya? Ambuh ya saka Bantarangin apa ngendi awak iki sing jelake prajurite. Kuno milih ndi? Panji Asmara bangun. Sing luwih enom ki milih. Aku tak milih sing cilik iki wareng sithik ra apa-apa. Oh. Aku tak milih sing lor iki. Ya, ayo kan jenenge prajurit ki ya wis diseleksi kok, Jer. Ah iya. Ayo. Saiki ngene wae, Sepisan iki le nyeleksi. Kok ndak kurang moh nganggur. Ayo, gak diperangke wae prajurite. Ayo kudu ngati-ati, Jer. Ana ing palagan iki, Jer. Ayo men dibukoni dhisik. Ayo. Keparengan urik Jer kita amiwiti mugi katur mring para pamirsa. Ayo karena ketua iki terampil iki Jer. Atur ingkang wigatine jadilan klasik pungcur kesenian kang nyoto edi ya iku turangga muda aran kang mametri reh kabudayan muga tansah ngrembaka sak lami lestari ning budaya. Ayo Jer. Ayo. Siap Jer.
Iki pentule rasa jogat iki jar. Ana dadi pentul bejar ngono ya. Bebas jar. Teguh ayu luput ing lara luput kepilahi kabeh jem setan tatan purun paneluan an kono wani miwa penggawe ala gunane wong gani atman tirta maling adotan ono ngarahing mami gunot kutuk pan sirno sambot ireng anak-anak sapi kebubung kang nyabrang bengawan keong gondang raksungote timurmu kuron wolu Surabaya pikir kebati kekere wong uyak macan dan wadai bumbu alon-alon Kartosuro gajah metoten kuri patine cineke jago klur rame kapiarsi lawa kalong loro pandelian jre kawanan ing samune wetan pensulahipun pratanggani yen bangun rembulan wis galewang sakulane kuno wong pradesan wiwit obah lanang wadon pancamya anambut karti netepi kewajiban
Iya. Ayo, Jar. Awas Dul. Ayo, Jar. Ya. Yes. Ora kamu. Angurung marang bendoro sang Yahayu pikir njangake alis Tresna sasi Awas. Ayo, Jar. Ya. Jago kuwi, Jar. Iya. Ayo, Ditandingke wae Dul. Ya. Awas. Ayo. Ayo ya ya. Ora kamu. Yes. Ayo. Yogya
Ya. Ora apa-apa. Bales. Ayo, iya, iya. Lewer, Jar. Ya. Ya. Ini lewer kita nyuwun lagi, Jar. Ya, ayo. Ambale yo ngabrol. Ya. Ya, ya. As, as. Ketal, ketal. Ketol, ketol. Ketol, ketol. Ah, Ketol, jagung ketol. aku dol. Jagone Ayo. anu dol. Wah, Bani. ayo dong. Ora sida. Sesero ora apa-apa kecer. Lumrahe kecer yang palagan ki. Ya. Sesar barang. Ya. Ya ada. Woi. Ya, ya. Woi, ya. Ya. Ora kamu. Ayo. Ayo. Ya. Jago wis adon kabeh kok. Ya. Yo mesone dilate njero kecer. Ya. Tarunge yo apik. Ya. Ora ono sing ngersep suwini, Cer. Karani gorengan
kebukang nyabrang kali pengawan keong kundang jala sumuteng timun wuku godhonge wolu Surabaya mikir kepati pati kekere wong moyak macan canda wadai ngalun-alun Kartosuro Gajah Mata ditenjang wit sida goreng patine tinata
dosa, dose, dosa, dose, dosa, dose, dosa, dose, dosa, dose, dosa, Awas. Ayo bedok e. Ya. Uyak-uyakan dul. Bocah kuku, bocah gomo sing leware kok. Mas. Endi sing kalah dul? Dasare jong ganteng-ganteng bagus-bagus ya ta dul. Nah. Aku kloro. Wah, liar-liar iki yo ecer. Rame kapiara awas. Lawa kalong loro pantian. Jer kelawan semune. Wetan bangsulaipun maratan dandi. Ayo. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Ayo. Wong pratisan wiwit Eh. obat. Lanang wadon tintang yo nyambut kareti. Yo. Ayo. Ayo, kowe. Ngetepi kewajiban. Jagone kasingane, Jar. Ya. Apa kowe apa aku sing lewat ngono ya. Ya. Ayo. Ayo, ayo. Tantang-tantangan ayo. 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 Ya, ayo. Ya. Ya, ya. Ya. Ora apa. Ora apa-apa. Ya. Ya. Jago alas ora tau diothok kok. Ya. Ya diothok ngono meso. Ya. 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 Ayo. Ya, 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 ya. Nek kula lewat Jar. Ya, iya. Ya. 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 Ah. Ya. Rada kliyeng-kliyeng, Dul. Ya, ayo. Kita kandung tuh ya kowe ya. Ya, nak ngono. Yeah. Hei, kana. Ya, wah. Aku kula lewat kabeh iki. Tambanane nek kowe Jar, Ya iya kok karo diural terus. sae-saesane. Lah iya. Karo dipijeti, Dul. Yo biariro. Nah, rak ngono. Ayo. Tangapara prajurit. Ya, wis ora apa-apa. Lapor sira bisa anulaga. Doe ngene caritane. Lah iya, iki karo dipijeti, Dul. Zaman semono Jan. Oh. Anggale Rosang Prabu
asra bau aran papes wondo suara dong. Ayo. Kontangi dong. Digugah. Ya. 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 Dosa. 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 Lala. Yo. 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 Ya. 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 Bacane mau ya wis tak karo jamoni ya, Jen. Oh, ayo. Tak jamonin kok e. Ben sehat kok karepe. Awas. Iya jaman umrahe lawar barang iki, Jen. Seser. Ayo. Ya. Ya. Monggo doke mentahan mau. Jen. Ya. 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 Aku lende alian gon iki, Jen. Ya, iya. Ayo. Ora apa-apa, buat sangan-sang ya, Jen. Ya. Awas. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ya. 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 Wis kasuk uti ya, Jen. Jago ora kapok. Sehat bener ya, Mujer. Ya. Saking kuya ada Mujer. Ya. Mujer lebar. Ya. Ya. Ada. Oh iya ya. Dia murah ada rodo. Oh, barang tahu mama karang cilik. Oh, karang kelindih, Jer. Kadang iso terus tarunge. Ya ora apa-apa karang jenenge wong Ayo. perang. Kuwi wis jamak lumrahe, Jer. Ayo. Ayo. Ya kan ora-urane kamu dong. Ditambani. Aku wis. Ayo kalau jagongmu ya ditambani dhewe kok. Awet tak suwe. Aja turu sore
kebahagiaan nipun wong melek sabar narimo wes waras Ayo, tambani jar. Mari. Weh, jengkel yo Wah, sing duwe ampuh iki. Dina pisane jengkel. dasare lu mambu babon Rul. Oh, ayo, pokoke aku yo. Ah, Yo iso gua kuwi jar. ayo. Ah, Ayo meksa ta nek lu mambu babon ki. dasare tempel jar. Ah, Ayo. jenang kula lali aja lali ali niki sole kula aja dianggap sepele kula mboten melu among ati pantanggo yen kaki loro gelong kadiri tendalu ketak-ketan kewala nganti anti besok kapan bakal bali yo yen bali bejo
Ketol,
Wah, iya. Ayo. Awas, ada. Ya, Halus. ayo. Halus. Ya, ayo. Ya. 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 Ya, ayo, ayo. Ya, tarungnya sengit iki, Cer. Ya. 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 Ya, osa, ose, osa, ose. Osa, ose. Osa, ose. Osa, ose. Osa, ose. Ya, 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 ayo. Oh ya. Ayo. Ya bata-bati tenan, Cer. Ah. Ya.